no. Kacarita nalika semana Begawan Kunto Wibisana namung nilapaken Patih Pudyawastana. Pamling cipta sepantes boten gripeng kersanipun Sang Kunto Wibisana anggenira badhi ngupadi marganing kautaman. Sedhakep saluku juga Sang Kunto Wibisana ngeningaken pancandriya sekawan kang binengkas tunggal kang sinidikara manteng pucaing grana katon mangkruk-mangkruk dewani pratandha yen katarima pamintanira Sang Kunto Wibisana kiri rumasa semedi ngedalaken hawa catur prakara kang manjing jroning sarira ingkang sinebut Sukardo Nuraga Angkarudra menika kang manjing wonten sak rinduning badan awit kena daya panas ngenira mangsa semedi tatan kuwawi milajeng sami medal saking angganira Sang Kunto Wibisana. Takut maringkut ringkut genyolir praboto oh siang nyoma wingo wangis oh aduh sinuwun pat kula menapa sinuwun kula kapusus kato betal saking jiwanggo patuko sinuwun sinuwun lepatipun kula menapa sinuwun sinuwun lepat kula menapa sinuwun sinuwun lepat kula menapa kula medal saking jiwangga paduka sinuwun he kabeh Sukardo Nuraga Ludra lan Angkara kowe kang kadungan sifat amarah luamah mutmainah lan supiah ingkang wis pirang-pirang taun manjing sak juga kelawan badan ingsun nanging ki ora luput ora duwe luput babar pisan karo panjenengan ingsun nanging eling ana kudune iki uga matur nuwun peran panjenengan ingsun awit ingsun wis ngayomi karo kowe kabeh iya Nina dan kula manggen wonten jiwa paduka sinuwun kula ingkang dayani raos sengsem kawontenipun endahing jagat raya menika namung saking jasa kula iya ingsun mangerteni panjenengan remen kalian sasra resmi dhateng para wanita menika saking tandang tanduk kula sinuwun iya Sukardo paduka kagungan watak kekendelan menika namung saking abdi kula pun nuraga iya kabeh tak tampa matur nuwun nanging lan banjur sabalike kowe ya kudu matur nuwun kalau ingsun dadi tiba padha-padha oh iya lajeng kepanipun sinuwun kados undi kok ngantos
ingkang abdi kula lajeng pun dalaken saking angga paduka kang sinuwun saking ngene Separdo Nuraga Ludra lan Angkara mula kowe banjur tak wetokake saka guwa garbaku. Wektu iki ingsun wis jleh ndelu kahananing jagat raya lan yuswane ingsun wis akeh. Mula kangsa iku ingsun wis ora demen karo kaendahaning jagat raya. Ingsun wis ora demen karo ngagem busana kang indah. Ingsun wis ora demen karo wanudya sing ayu. Lan ingsun wis ora demen karo aduwata sing balung urting kulit sing nalika semana kabeh pambiyantumu iku tak tampa matur nuwun. Piye? Lajeng kepanipun Sang Hadi Panembahan, dina iki ingsun bakal golek dalan murut marang kasidan jati. Pameling ciptan ingsun bakal luru kasuwargan langgeng. Mula kowe ora kena ganggu karo ingsun. Lan ingsun ora bakal keganggu karo sapa wae mergo kabeh mung sapa solah trekahmu nalika manggon ana ing jagat ingsun. Waduh. Sang Hadi Panembahan ajeng kula kados pundi Sang Hadi Panembahan? Kula ajeng kene manggen wonten pundi Sang Hadi Panembahan? Aja kuwatir kabeh mau ana papan dunungi dewi-dewi. Yen pancen kowe isih bakal golek pengayoman. Iki isono bakal ngayomi marang kowe. Neng kowe kudu nerima lan kudu manut. Iye. Lajeng kulo kedatane pundi Sang Hadi Panembahan? Kowe manjinga ana ing alas. Lamun ing kono ana satra liwat. Kuwi ingkang bakal nyampurnake jiwa ragamu, teges kuwi ingkang bakal ngluruhake kasuwarganmu. Kulo kedah mancing wonten telenging wana gung liwang liwung Sang Hadi Panembahan. Iya. Angkara Ludra Separdo Nuraga saiki pisah-pisah dalan. Donga dinongo aku entuk kasidan jati entuk dalan ing kautaman, kowe go bakal oleh pengayoman. Oh iki ya ngaten Sang Hadi Panembahan, kula nyuwun pamit. Badhe kula wadi wonten pundi ingkang badhe nyampurake jiwa raga kula Sang Hadi Panembahan. Sing hati-hati. Kulo pamit Sang Hadi Panembahan ya. Muga-muga entuk anugrahaning dewa. Nuraga muga-muga arjo laku iki wis tak njawuh Sang Hadi Panembahan. Legep jroning batos Sang Kunto Wibisana paringan sampun kecalan hawa catur prakara kang sinebat aluamah supiah mutmainah bebasan wis ilang agemanipun keparing tresing karso upadi marganing kautaman murud dating kasidan jati enget bilih ing pertapan kutha runggu wonten brahmana ingkang teteki jelek imut Sang Kutha iki yo eling yen to pertapan kutha runggu nang pendhita dajal aku tak takon nang ngersaning pendhita iki mau.
di Palembang. Apa cantri? Menggah saking ras kula niki padhepokan Kutha Rungguh kok lho ben nek kalen adat. Kados dik mben bedane nalika semanten kathah tamu ingkang rawuh. Lah tamu-tamu niku lajeng sampun sami kundur sang di Palembang. Iya. Tamu-tamu mau sedo kundur mereka serampung apa kang dadi pamundhute santri. Wah syukur. Ewa semanten lajeng kula nerasaken ana ping panyuwun kula nek semanten kula menika nggih badhe ngupadi ilmu sang di Panembahan. Iya. Saiki yen kowe kang bakal njaluk ilmu, ingsun ora bakal silak. Nanging papan nggawa umpan. Pripun? Kowe cantrik sing wis pirang-pirang taun nyantri onong pertapan ukir Kutha Rungguh nggih. Lah yen karo kuwi samangsa-mangsa ora nganggo wayah kuwi kena. Nah nek tamu sing baku ra kudu ana wektune. Oh ngaten nggih. Ya nyuwun pangapunten Sang Adi Panembahan. Nalika semana nembe wawan rembak sang topo begawan Keosidi namung swanipun Raden Kunto Wibisana repepeh pindha satawana manggih krama kula ingkang suwan Sang Adi Panembahan. Oh lah menika wonten tamu malih. Iya Drik kowe semingkir. Narya wangsit medharno ilmu kang nyata nuwun mangke to mangke Raden katitik saking sedoyo menapa ingkang dipun agem miwah solah bawa ketingalipun panjenenganipun Raden menika tunggalipun satriya Gumbinatara ketingalipun ing pertapan Kutha Rungguh boten wonten satriya kados paduka Raden panjenengan sinten Raden dangu dhateng jasad kula Sang Adi Panembahan. Inggih kula pun Kunto Wibisana wingking saking negari Singgelo. Raden Kunto Wibisana saking Singgelo. Nun inggih. Inggih ngaturi kasugengan rawuh paduka wonten ing padhepokan. Nampi pangestunipun Sang Adi Panembahan Widodo lampah kula sungkem kula kunjuk dhateng paduka Sang Adi Panembahan. Inggih kula tampi dawuh sami-sami Raden Wibisana. Sinten menika Sang Adi Panembahan? Iki Raden Kunto Wibisana saka ing negara Singgelo. Wah lah yen ngaten nggih. Mboten tiyang kalih saurupan tiga saudon Sang Adi Panembahan. Iya. Iki priagung luhur, Trik. Mula banjur kowe simingkir mbok menawa rembuk iki mengko mengko werdi utawa ana wadi. Kepara sing krungu aku karo Raden Kunto Wibisana. Oh nggih. Kula kedah wonten penggerahan Sang Adi Panembahan. Iya, oh nggih ngestaken dawuh. Sesampunipun lenggah satata asu wijiling napas. Kumyus kang riwe sampun den usapi. Dodot ingkang klembreh sampun dipun resaken. Lajeng kepareng kula ndangu dhateng paduka Raden Wibisana. Wonten kersa menapa tindak wonten ing padhepokan Kutha Rungguh? Raden iya sangat dipanemban waleh-waleh menopo tebih saking Singgelo
midirek surak ing mbok bakul sinambi woro capet-capet dinandung karno bilih wonten ing ukir kuto runggu wonten setunggal pun brahmono ingkang nembi babar ngelmu ketinggalipun boten krentu yen menika papan dunungipun ukir kuto runggu. Oh nggih nggih mriki menika papan kuto runggu padhepokan kula. Lajeng paduka sangati panembahan wawisik pegawan kesawa sidi iye boten wonten kalih tiga namung setunggal kula ingkang sudi mastani pegawan kesawa di iye namun kula menika Raden wai syukur bejo pemayangan sangati panembahan ngomong boten nasar anggen kula pados gegebengan ingkang menika lajeng kula badhe matur menapa wontenipun saking kerenteking manah kula kagungan kersa ingkang kados pundi ngawurani kawontenipun jagat raya kula menika sampun tuwuk nglenggahi negari Singgelo iki sampun tuwuk mbawahaken para kawula iki sampun jangkep pinten-pinten ewu pinten-pinten bergodo mila kula sampun lengser keparagon angkah kula ingkang kula pati namung badhe ndedhepe nyuwun wonten ngersanipun jawata murih kasembadan sedya kula kula saged murut dhateng kasidan jati pados kaswargan langgeng sangati panembahan mila jeneng kula sowan wonten paduka sangati panembahan awet saking biworo ingkang wanter kula tampi paduka kondang kaunang-unang pendhita kang gentur tapani mateng semadini bontos ngelmune kula pitados bilih panjenengan saged ndunungaken menapa ingkang dados kelentek manah kula sangati panembahan kagem trisang kapirang binengkul kinempet kempet dosang retnaning bawana oh ya kita kang walangati oh kuntoi bisono wonten dawuh ora susah kowe dadak basa mlipit-mlipit ana ngarepe gawan kesa sidi nanging majebule kandhamu mau upas mau wisa sing ngundangake yen begawan kesawa sidi pendhita kang gentur tapane bebles ngelmune bontes kasektene kuwi kabeh para titah para santri aku ora rumangsa aku manungsa lumrah titah sawantah dadi aku ora duweni kasekten ora duweni babakan kagunan apa wae ngerti ya mula dunungku ana sak pucaking gunung kita runggu aku nglenggana pendhita sing genthong umos pendhita sing ora dadah ora sangkrah kepara malah ora duwe ngelmu tandya bala yuk gumulung mangungsir ing soto purwa kambakungke pegawan kesawa sidi dene malah saklimah padha dene saklimah yang ngono kowe leren oleh dadi pendhita ora usah ngagem jubah madek ana pucaking gunung ayo saiki yen pancen ku ora gelem nguduhake kaswarganku tak lorot jubahmu bakal tak lorot ujengmu tanpa guna kowe nganggo jubah
Sang Begawan mugi ngluwaraken agung samudra pangaksami Sang Begawan. Lepatipun ingkang dipun kunto Wibisana. Yen ngaten kula boten klentu namung paduka ingkang kula upati Sang Begawan. Oh, Wibisana, Wibisana. Langap-langap kandhamu gawe wirang karo aku tak gaglak ora pati slilit. Sampun mekaten Sang Hadi Panembahan monggo lajeng kula aturi ngrucak ageman patuko Sang Hadi. Namung paduka ingkang kula upaya Sang Hadi Panembahan nyata wicaksana kowe wisana bener apa ingkang dadi aturmu kowe arep upadi dalaning kaswargan langgeng inggih Sang Hadi Panembahan yo lungguh Kang Prayoga nanging aku tak kandha aku ki pendhita ingkang gendhong umus pendhita ingkang jubluk manggon ana pucuking gunung perkara kuwi aku ming bakal bisa paring serono paring dalan mungkari kuwi ingkang bakal ngambah dalan di sing arpo ambak kuwi mengko sing bakal nuduhake marang kaswargan langgeng murut marang kasidan jati mekaten Sang Hadi Panembahan Wibisana iya ingkang sepisan yen pancen bener-bener wis mantep jroning kalbu arep ngupadi swargan langgeng siji panca ndriyamu bebasan wis aja kok gunake ana rasa datan rasa ana gondo datan ginondo ana swara datan rinungu kalamun ana rupa datan dinulu kuwi teges panca ndriyamu wis ora kanggo gawi mekaten Sang Hadi Panembahan iya Wibisana kalamun jeneng sira banjur bisa ngugemi panca ndriya lima perkarane mengko bisa ndunungake muga-muga apa kang dadi sediamu mengko bakal kasembadan ana ngersaning Gusti kang akar jagat ana swara apa wae mergo kuwi mau mung panggiri godha anggone bakal lumaku ana ing kaswargan langgeng. Monggo ayahi panggiri godha kuwi jubuh karo klangenan-klangenanmu duk nalika ana ing alam padhang. Mekaten Sang Hadi Panembahan. Iya. Dadi panggiri godha mono ingkang mandi kuwi ingkang jungguh karo klangenanmu nalika ana ing jagat raya. Upamane sira nalika semana isih muda tumaruna demen karo wanudya. Lah kuwi wanudya mau sing dhisik dhewe bakal ganggu marang kuwi. Mula pasure netramu aja banjur dienggo. Bebasan tinutup mripatmu. Mekaten Sang Hadi Panembahan. Iya. Lamun kaping pindho ana kadang taruna sing ing kono njaluk kawelasan marang sira nalika ana ngalam donya kuwi uga dadi panggiri godha marang sira anggone bakal golek kaswargan langgeng ngono inggih Sang Hadi Panembahan lan pirang-pirang panggiri godha mono sing jumbuh karo karepamu nalika isih ana ngalam donya demen ngagem busana ingkang endah demen dahar ingkang enak demen dulu kahanan jagat royo ingkang endah kuwi mengko dadi panggiri godha iya mugi-mugi menapa ing dados ngendikanipun Sang Hadi Panembahan saged kula estuaken Sang Hadi Panembahan ingkang menika lajeng kula nyuwun pamit tak lilani anggone bakal pamit mintar saka ngarsaning sun
Iwa suwono anggone ingsun nguntapake lakumu, ayo bareng-bareng minta marang Sih Nugraning Jawata. Muga-muga katarima pamintane ingsun lan pamintanira bareng sira bisa ngambah jumantara. Tanjo bolom yuk kumulung mangungsir ring soto kurawa kang bagongke. Nalika semono sang topo pegawan kesa sidi wis dakep saluku juga mepeti babahan hawa sanga ngeningaken Pancandriya keparengira nguntapaken badanira sang Kunto Wibisana datan gantalan dino datan gantalan sasi mijil tahono sinambung samirana saking angganira sang begawan kesawa sidi satemah hanempuh pandanira sang Kunto Wibisana sumorot nampak jumantara Wibisana. Saning ta sing sun ingsun wis bisa ambiyantu marang sing Wibisana anggone bakal golek dalan kasuwargan langgeng Wibisana ingsun gomel dedonga sepesan meneh ingsun aweh pekeling aja nganti kagribeng karo bab apa wae nalika klangenamu isa nang alam jagat raya muga-muga klakon sadyamu nggih. Lepas sang Kunto Wibisana kang wis mlinang sukma kabekta samirana kabuncanging angin nampak jumantara gendikan kasigep lakune ingkang raka Prabu Kumbakarna ingkang wis asipat badan alus parandine ngenira manggen rumaos sampun eca sekeca emengipun sang Kumbakarna enget ingkang rayi Raden Wibisana mangkono sapet-sapet anggrantes sang Kumbakarna wonten alam pengerantunan boh adiku di Wibisana yai yai Wibisana pun kakang wis suwe nggon nunggu nang swarga pengerantunan yai ora enggal nungsul marang pun kakang apa kowe isih awel ninggalake jagat raya yai isih awel ninggalake Raja Brana isih awal ninggalake kahintananing negara Wibisana Wibisana
pok enggal nututu rampun kakang yai. Pun kakang wis persopo. Mukti karo si Adi. Mulya karo si Adi. Mati yo karo kowe yai. Wibesono, wibesono. Nalika semana lampahira sang Kunto Wibesono kang wis kelinang sukma. Abadan alus wonten madya gantang capet-capet mireng panggrantes ingkang raka Prabu Kumbakarna enget bilih menika swantenipun ingkang raka Prabu Kumbakarna ana paribasan pangling wonge ora bakal pangling swarane. Eling-eling nak kosmono lali sang Kutu Wibesono marang pasiting sang guru nadi anggino kawejang gini begawan kesawa sidi satemah mireng panggrantes ingkang raka Prabu Kumbakarna sengkela anggino lumampah merpati padhanipun ingkang raka Prabu Kumbakarna Wibesono, Wibesono. Pun kakang wis wenggo nunggu kowe yai. Mulat marang Sang Arjuna. Sang Arjuna katingalana. Gelung mawas kalutiran di adiku Wibesono Wibesono wis winggonipun kakang ngantu-antu kowe yayi seprono nganti seprene ora teko-teko lagi saiki kuwi bisa temu karo pun kakang Kang Mas Kumbakarna apa yai? Iya nyuwun pangapunten awit katempen menika saged pinangki. Iya. Mangi aku dipandhakwa ingkang katemben kuwi lagi bisa ketemu karo pun kakang. Yai, kowe isih gelo awal ninggalake kahanan donya. Raja Brana sing matumpa-tumpa. Iya. Babar pisan mboten Kang Mas. Isih awal ninggalake garwa putra iya. Menika iki sampun mboten. Kenapa lagi saiki kowe bisa ketemu karo pun kakang? Di pun kakang enget prasapa nalika isih brayan mukti ana ngalengkon diraja. Mulya mukti karo si Adi, rekoso ya karo si Adi. Nuwun inggih. Kang Mas enget nalika semanten katundung kalian Koko Prabu Dasa. Aduh, yayi, yayi. Aku jeluk kelingan nalika biyen ditundung saka negara Ngalengkontiraja lawan Kakang Prabu Dasamuka yai. Mula banjur aku kelingan ming kowe sing cinaket karo pun kakang. Saiki pun kakang ora bakal pisah. Bebasan sak rambut pinur sabta pun kakang kudu gandeng kanca karo kowe. Wibesono, Wibesono. Nggih, Kang Mas. Sampun-sampun anggenipun ngresah anggresula sedaya menika sampun wonten pepancenipun piyambak-piyambak. Iya. Nanging eling kahanan nalika semana pun kakang juri kelingan kahanan para kadang Ngalengkontiraja. Mung yo karo si Adi pun kakang. Ana rembug dirembug yo karo si Adi. Ana dhuwit yo karo kowe yai. Tasih kemutan kalian arto. Kahanan tuyo sih kelingan kabeh mula aku tansah ngantu-antu kowe enggal-enggal teko ngarsane pun kakang yai yai
napa inggih yen koko prabu kalian sinden ah aja cocok ngelik-ngelikke aja cocok ngelik-ngelikke mengko tambah humat meneh di monggo jan wis blas wis di aku nyur pak nangis iki kelingan sinden oh mat sampun kok tesih kucingan Kang Mas. Ngene di saiki sebrayan ketemu ana ing Madya Kanthang ana alam pengerantunan. Iji. Ayo saiki mati urip bagya mulya karo pun Kakang. Sing pun Kakang saiki manggon papan sing bawira penak. Dus pundi Kang Mas? Gilo pun Kakang lungguh babut. Nuwun sewu Kang Mas. Kang Mas Kumbo Karno menopo mboten klentu menika ingkang pun nggai papan Jember papan ingkang menika mawa gondo banger pancin Kang Mas nggon kleru kowe sing ngeng dulu mboten nyatanipun paduka ingkang klentu jobi dipun tingali Kang Mas Kumbo Karno tandya nalika semana Sang Kumbo Karno Malik tinggal dulu ikan dilenggai papan Jember sak teman ke belakang toko waduh hatiku di kowe yayi jebul kleru pun Kakang manggon onong papan Kang Jember aduh di adi wis saiki ngene aku rumangsa wis kleru saiki aku tak manut kowe Kang Mas piye yayi boten saged lho kok ora iso piye awit sedaya menika sampun wonten pepancenipun piyambak-piyambak yen kowe iki tegel karo pun Kakang persapamu biaya pun Kakang elingono yayi kulo adrih kalian nopeng dados daipun guru nadi ya dawe betul bapak guru kita sarah digugu saki sing baku kadang tarno karo kadang berdoa yo podo runtung rentengan bareng karo sadi iya yani ngamaten monggo kulo namung sak dermi ya menten menapa menipun meniko paduko piyambak ingkang yos opo mengko kahanane pun Kakang si bakal nyonggo monggo Kang Mas Kumbo Karno runtung-runtung rentengan Sang Kumbo Karno dalah Raden Wibisana kang wis linang sukmo nambah wonten alam pengerantunan eling-eling Sang Kunto Wibisana lali wangsiting guru nadi kalamonto ono gondo datan dinondo ono rupo datan dirulu ono swara datan rinungu parandene ing kono kato saking tresnaniro dateng ingkang roko lampahiro gandeng kunco prasasat datan ginggang sarikmo satmah teno ino walate sang guru jati bergawan besowo sidi katan ngawung dengan sangkan paraning bilai ono tunggoro tunggoro diarani angin gede nah diantongin gede nangin datan sakit dinulu
sak temah nempuh angganira Hang Kunto Wibisana jawah wonten ngayone Sang Guru Jati Bekani Sosidi. Di aku deni di ongko tamas Yo bolom yuk kumulung mangungsir ring soto korowo kambat bongke Wibisana panjenengan sinten tulien aku sapa paduka guru kula aduh janjimu Wibisana nyuwun pangapunten Sang Adi Panemban kowe rumangsa inggih lepat kalian paduka Sang Adi Panembahan ngerti yen kowe luput karo aku kula mboten nindakaken menapa ing dados sawipun paduka Sang Guru Jati inggih paduka Sang Guru Nadi kula Sang Adi Panemban. Wibisana, Wibisana. Aku ra wis bola-bali weling. Guwangen panca ndriyamu aja kok nggu. Mongko yekti amarah patang perkara sing ana guwa garbamu wis bisa ilang. Neng kena ngapa? Panca ndriyamu isih banjur kok nggu. Kowe mireng apa? Pangrantesipun kadang kula werda Kang Mas Kumbakarna Sang Adi Panembahan. Nah, mula kuwi. Ya ngene iki tundane wong sing ora banjur mituhu, bangun miturut karo Guru Nadi. Yen ngaten kula lepat Sang Adi Panembahan, gedhe luputmu marang Guru Nadi, iku go gedhe panebusing dosamu. Waduh, di adiku Wibisana. Di kula Kang Mas aja tinggal pun Kakang Yai mboten nama kula nilar awit kula nampi bidendan lepat kula kalian guru kula. Waduh, iki gurumu nggih. Aduh, Sang Adi Panembahan mugi paringa pangapsama dhateng kadang kula. Sang Adi Panembahan, iya. Kowe Kumbakarna nggih. Kumbakarna kula wonten jawuh. Wanter-wanter kakarepane adhimu si Wibisana bakal golek kasuwargan langkeng. Mulut marang kasidan jati. Mula kang saka iku aja banjur sira ganggu gawe lan sira aja banjur anggiri godha marang kadangira. Wah, boten Sang Adi Panembahan, kula sampun persapa nalika tesih wonten ing alam padang sareng-sareng wonten negari Ngalengkon Diraja mukti sareng lamun cintraka ya sareng iya kuwi nalika isih ana alam jagat padang. Ning iki siji alam. Siji alam iki alam pengerantunan, kuwi ora padha karo ana alam donya. Saki lilakno, kuwi uga kudu golek dalan dhewe. Adimu uga bakal golek dalan dhewe. Waduh. Di kula Kang Mas. Pun kakang jur piye di?
Iyih pokokipun Kang Mas nderek ngendikanipun sangat dipanembahan. Iyih, iyih sangat dipanembahan. Kula sakmenika namung nderek paduka sangat dipanembahan. Nah, ngene iku Mbok Karno. Supaya banjur loro-lorone pisan adimu lan kowe mengko entuk paswargan kabeh. Mapan titah kuwi pepancene ora padha, tekane ya ora bareng. Jur onong jaman kamukswan kuwi mengko wis ora bisa niteni endi kakang, endi adi, endi bapa, endi diyung. Waduh, mekaten sangat dipanembahan. Iya. Mula kang saka iku lilano adimu men golek kaswargan dhewe. Lajeng ingkang abdi kula sangat dipanembahan. Kowe uga bakal oleh entuk kaswargan. Kowe banjur mercalang onong sukuning gunung Suwelogiri. Ing kono mungkon satra liwat ingkang bakal nyampurnake jiwa ragamu. Boten badhe cidra ngupaya sabdanipun sangat dipanembahan. Aku dudu bocah cilik. Ming muga-muga wae aku melu golekake sono. Kewajibane pendhita, kewajibane brahmana iku mung aweh pituduh, mung kari-kari sing bakal nglakoni. Yata laruta sang guru kula, yanututa sang sri. Wis to yayi kaya mangkono aku nderek ngendikane sangat dipanembahan. Aku tak mercalang onong sukuning gunung Suwelogiri. Ing kono bakal ana satra sing bakal kanggo pengayone pun kakang yayi. Panembahan wi bisa napa sampun kat antun madya manggiya suka paduka sangat dipanembahan. Kula nyuwun pamit bajing upati murut dhateng margane kasidan jati. Muga-muga dewa ngudaneni apa kang dadi karepe Sang Kunto Wibisana. Kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati nggih Wibisana. Wanci wis madurati ana kayen ngajek jejek iki wancining goro-goro. Goro-goro kinaya ngurmati wiji lira kilurah Semar Satmajani ing nalika semana nembe nala gareng ingkang wis manjing wonten panggung pramila mengga nala gareng. Wah. Nang kono. Ya wis satruske. Ayo reng. Ate kering seperti cok Yeah.
Kang Gareng. Gojek miki. Aku ora ngetokke wayang garing ngono kuwi kok. Ndak dumbyuk. Suara mriki kabeh miki cek. Cek. Kok cek? Oh, ya Pietro. Nah, bengi iki aku iki iso ketemu nang desa Mlundang. Heeh. Dukuhan Mlundang desa Gandon, Gandon. Kecamatan Kaloran. Wah. Jojomoro tenan iku lho, Reng. Heeh. Saklawase oke saiki bindo biyen nang Klowok karo Aris ngetraris. Oh. Lho tenan kok. Iki dadi aku ora ngerti karepe ning aku ngeter Aris, ngeter Aris. Ah, sambung rapete mbuh ora ngerti aku iki. Ning ning Klowok kuwi. Aku tukang rebab. Akon Sriyono. Iya, akon Sriyono, Dik. Akon rebab. Ujub syukur ana ngersane Gusti Kang Murba Jagat. Ya kuwi miturut agama Islam kang rinasuk Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wis pareng babar nugroho pirang-pirang nikmat rahmat hidayah lan inayah. Amin. Goreng. Wajib tumrape titah kudu doeling karo sing gawe urip. Ngono. Bengi iki karo aku karo kowe njur tinimbalan marang sedulur-sedulur ana Mlundang ngene. Wis muga-muga keparingan langgeng le pas seduluran. Si aja kesusu langgeng lepas duluran. Eh, muga-muga awake dhewe ditimbari niki ketrima karo sing aweh urip. Tegese ketrima kuwi warga masyarakat ini sakwise nganake tasakuran kuwi apa kang sinedya bakal jinangka. Amin, amin. Heeh. Njur panjenengan iki mau wis ketrima panjaluk panyuwune sedulur kene, insyaallah le seduluran langgeng. Amin. Tak dongake besok wayangan meneh. Amin, amin. Lho, ning aja ngenteni 40 tahun, tak ngono. Aku wis mudhar. Syukur ya tahun ngarep utawa sasi ngarep. Anggepe ra biaya apa kowe iki? Eh. Oh, gunake biaya. Oh, anggepmu. Deng. Oh, eh, ya janjane wis kanu mau wis do ngendika. Sok ben kaya ni ya wayangan meneh. Eh, muga-muga. Ya ning ora nganggo gareng. Eh. Ayen ban. Mau Pak Marsono ya ngendikan ning besok mboten sanggo gareng. Nggih, pancen ngendika kaya ngoten. Ya salah nek ora kowe ra gowo. Nek umpama ora nggo gareng ya ora apa-apa ya tetep tak dongake muga-muga kalaksanan apa sing diniat. Niati apik ngono wae. Tegese kowe nglenggono. Nglenggono. Banyak rezeki iki ora padha, tekane ora bareng. Rezeki ora padha, tekane ora bareng. Heeh, iso saka sikil, iso saka tangan, iso saka mripat. Bener. Bener. Iso sekong iki. Saiki kudu iso durungake. Ya. Saiki rezeki sing sikil apa saiki? Seko sikil contone Ronaldo. Ronaldo. Nah, duwe sikil bal bal. Heeh. Saiki seko tangan. Seko tangan ke petinju Mike Tyson. Mike Tyson, Mike Tyson. Mike Tyson. Mike Tyson yo. Terus mripat. Sekong mripat semua. Tukang syuting. Oh iya, rezekine sekong mripat. Nah, ngono kuwi kabeh wis ana. Kowe saiki wis ngerti pikirane, Reng? Alhamdulillah. Makati piro? Aris. Nah, Jaya Aris ngoten nggih arang-arang niku. Nggih alhamdulillah niki sing bulan Januari niki alhamdulillah bunderan teng tanggalan pun ping 38. Pun 38 niku sing teng tanggalan. Jareng sing teng garet. Iya ta. Aku ya mari atuh wae kok reng. Oh nggih niku. Ping 38 niku sing dibunderi. Lah sing nanggap rak dereng ngonten. Ngene lho Pak. Kok yo yo aing-aing reng. Ora aing-aing. Ya sok kudu di WA ngono. Gek ngopo reng? Gek nglegake bunderi tangga langki Kang. Ya. Mbok menawa ana sing ngakon. Mbok menawa tak kira bunder iki wis cethoe malah. Nggih, sugeng dalu sugeng nggih, njang nyuwun lagu Mas Goreng, Gareng. Mbok diwaca nek kok ngene iki. Oh, iki. Yo, oh, Mas Goreng. Heeh, kala jengking. Wah, waca sing bener. Kolong kalangkung. Kelangkung utawi kalungking. Oh, kalungking. Kalungking. Kok kala jengking iki? Kala jengking. Sing nulis barang ke kuwi genting kalungking iki sing nulis heeh dokter sing ngemut
driji mau kok menawa. Ha dokter tulisane utawi utawi ngagemo oli oli aliku. Oli tulisane niku o mboten oli oliku. Oli oliku rohim kuwi ejaan lama saking oh saking ah tulisane menika Bapak kok. Muhdi Muhdi oke okay. Ah wong iki tulisan muni Muhdi nek cara diwaca ya Edgom ngono Edgom mriki maksud iki kae lho kaya tulisan kuno kae Edgom. Wah ya pecah karangane garing omongan karo garenge ora ngati-ati jan bahaya kaya ana surat maneh ring disuwun surat iki wektune wis jam 2 engko tak jaluk seneng-seneng tangan jam 4 wae. Wah undian doorpress malih iki Mas tahap 3 yeah. Bagi yang mendapatkan nomor kok bagi yang mendapatkan nomor angka ingkang okay. Kagungan nomor ingkang kula sebat nggih ayo ngomong kok nggih ingkang kagungan nomor ingkang kula sebat kula aturi sare yeah. Kuwi midhangetaken kok midhangetake kula atur wae iki jan kuwi tegese sing duwe nomor kuwi kon nyocokake karo panitia niki wong kan gareng ora cocok nomor 38 iki kon napa maksude kuwi mohon ambil di panitia pacul hasilnya pacul kok pacul maneh kuwi nomor 38 46 nomor 46 nomor 56 nomor 319 terus nomor 316 terus nomor 365 terus nomor 378 terus nomor 10 terus alias 10 nggih ayo aja nomor iya teko 10 ngono wae nomor 01 ora usah ngomong 01 walikane enak malah enak alah ya kesuwen kok iya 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 nomor 10 terus nomor 01 terus sing terakhir nomor 26 baleni judir lambene sampean gentenan kok judir lambene ayo gentenan sing cetho warai to warai ayo ayo warai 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 kangge bapak-bapak ibu-ibu kangge bapak-bapak ibu-ibu ingkang kagungan linggis mbeto linggis linggis mbeto linggis ingkang kagungan pacul mbeto pacul ingkang kagungan pacul mbeto pacul kula aturi kula aturi ndandosi slokan kok kan ngusih ah wih nggih kagem bapak-bapak ibu-ibu ingkang kagungan linggis kula aturi mbeto linggis ah nomor 38 kok oh iya nggih 38 yang kagungan nomor 38 46 56 319 316 365 378 100 26 oh malah diwehke nang kono Kang. Budi. Wae. Ayo wehke nang kono wong karang kono masyarakat kene kok. Aku nu masyarakat kene apa dudu? Gurung, gurung. Lah kowe aslimu ngendi? Kowe ngerti Yojo? Ngerti. Magelang? Ngerti. Paraan? Ngerti. Candiroto? Ngerti. Tretep. Tak kira kowe oleh ado saka Yojo jebulane ming wong tretep. Nek wong tretep ngaku jujur. Aku jujur aku jujur ora bakalan ajur, Kang. Wong jujur ora bakalan ajur. Iya. Lah mau nang kono kok anane kowe mung ditutupi kupinge. Amarga krungu, krungu. Wangger karo tak budhes ngono. Tutupi, tutupi kupinge. Karo anger ngilu, sama rontok, rontok nggih. Rireng, nyanyi ya. Nyanyi. Oh, kae apa kae? Kalungking, kalungking. Apa nanti ke aku sing kuwe karo lagam ngagemo oli-oliku. Oli-oliku. Ali-ali. Ali-ali nggih. Kalungking kembangnya telo oh jiet-jiet apa genah kalungking kembangnya telo? Ah jaman bian serandul oh serandul oh genah serandul barang po? Nge-nge gareng sing arep ngatur ke kalungking po? Ayo mengko gantian kok gareng jatai bingkisan rindu waduh memori berkasih waduh ora usah ah ora usah piayi gini rada menarung dangdutan yang dia ngandung sing nyatane sing disuwun ya. Nggih. Ya, Mbak Sayem, Ayem Istiqomah Sutrisno. Nggih.
dhewe wis rada sawetara suwi awake dhewe manggon nang alas. Hooh. Kamangka anak karo bojo nang omah wis ngeling. Terus dhewe kudune kepiye iki? Begal. Apa kira-kira ana sing arep dibegal? Aneh, begal. Opo kira-kira ana apa? Gane kok. Kaneng. Wah, sapa kae, Rek? Iya. Pancen apa sih awake dhewe? Kok bisa arep begal sebulane sing dibegal malah kuntil wine. Kuntil anak. Oh, kuntil wine. Mlakune gedondel-gedondel kaya ngono kuwi. Oh, waduh. Kok malah ge omong-omongan. Iya, rembugan. Sopo kuwi? Nyong. Ning tengah alas wong loro. Mintal mintun ra nganggo apa? Nganggo ora nganggo apa kuwi. Padake tak kira ora ana menungsa. Jebule mak bedunduk. Nang kono. Manggo ijo-ijo kaya bandosa kaya ngono rek. Eh. Wah, ijo ke kudu bandosa warnane ke. Warnane. Nyong tak nembang. Iya. Aweh. Pita suara. Ah. Kocluk. Kurang nembang. Kena wong tretep karo wong tretep omong-omongan. Aja ngisin-sinake nyonge gone. Kok ngono ta, oh. Haji dor kok. Ha, ngeta. Semulai. Mulai sore dialek. Dialek ben. Kok jidor, bahasa jidor. Ngelmo. Iku iki lagu apa Cindoko? Oh, mboten genah sekrungu sak niki kok. Oh, ya wis. Ini rasa mandal-mandal ngundak meteng mana ora wis tak suntik jinak kok. Waduh lu sandal nganteng. Menang padahal nek dicopot ke jempolnya bubulen kok. Jempolnya bubulen ngawur ora jubras-jubras lo omong aja waton pas. Walah menani kok tunggake meledak. Nah iya to panyenyatane kok ngono. Ning ora apa-apa tunggake meledak di malah mene sing meledak. Iya. Penistaan meneh ngene ngene. Lega. Se lawan aga. Tegas sekasnya antor.